lenggok mabur maneh mencok nang pari aja ngenyak ya mas karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati ya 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 omah kendeng ya mas mata asaponane abot tenteng tak lakonane walang abang mencok neng karo walang biru walang putih bujang maneh ya mas orang luyur sing wis duwe putu ora tau mule ya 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 andeng-andeng ya mas ana pilingan aja dipandeng amundak kelingan walang ireng amapun brengeng walang ireng atawa sutane ayen do seneng ya mas aja mung mandeng golek ana ngendi omahe bisa nyuling bisa nyawang ora bisa nyanding walange kayu walang kayu tiba neng lemah ayan kepengin ya mas arep melu aku ayan mau ngetrimo tak akan jaga ngomah ya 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 walang keke ya mas walang keke dereng rampung walang keke mencok nang sawah mabur maneh mencok wit jati duwe bojo enom ya mah nyang ati susah bojo tuwa watuke kekel kesel miceti ya ya mas ati antol-antol senenge banget ora bisa kumpul walang keke mencok neng tampah mabur mrene mencok wit pete sumung kemo mring Gusti Allah nindakake dawuh-dawuhe
Pitung sasi lawase nggonku ngenteni omong sliramu awang bagus kang dadi
dielus Mas Joko katresnan kandhane kesengsen jarene gemeter awakku merinding datine ora enak mangan akelingan Mas Joko ora enak turu akelingan Mas Joko Mas Joko oe oe Mas Joko welek welek setiane tresnaku kangene atiku kumismu tipis tur ireng maneh opo tenan ra bosen nyawang sliramu ya oh asaku dan priyong ganteng rupane opo tenan tresnaku mung siji Mas Joko ku sayang ah Duh aduh pipiku hati ciwet Mas Joko aduh aduh lambeku hati elus Mas Joko katresnan kandhane kasengsen jarene gemeter awakku merinding datine ora enak mangan akelingan Mas Joko ora enak turu akelingan Mas Joko Mas Joko oe oe Mas Joko welek welek setiane tresnaku kangene atiku kumismu tipis tur ireng maneh opo tenan ra bosen nyawang sliramu ya oh sakundang priyong ganteng rupane opo tenan tresnaku mung siji Mas Joko ku sayang kumismu tipis tur ireng maneh opo tenan ra bosen nyawang sliramu ya oh sakundang priyong ganteng rupane opo tenan tresnaku mung siji Mas Joko ku sayang duh aduh pipiku hati ciwet Mas Joko aduh aduh pipiku hati ciwal Mas Joko aduh aduh pipiku hati kecup Mas Joko aduh aduh pipiku dielus Mas Joko aduh aduh pipiku
Gethuk asale saka telo moto ngantuk iku tambane apa ala gethuk asale saka telo yen ra petuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mengkopi gethuk asale saka telo moto ngantuk iku tambane apa ala gethuk asale saka telo yen ra petuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mengkopi gethuk asale saka telo moto ngantuk iku tambane apa ala gethuk asale saka telo yen ra petuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mengkopi
kaset njur aja gelo kecek-kecek diwadahi takir ya mas ya sawo kecek saka kaliyasa bengi mikir mas esok sore mikir kok yo kebangetan dipikir ora rumangsa kayune ukir-ukiran wong manis dadi pikiran kecek manila ya mas ya saworon tok tibane nang banyu biyen ngaku mas jare isih jaga nang bareng ketemu harata anake 8 rasane bingung bareng arep rapi harata reregan larang kecike digandal wolu duit sithik sing ngarep bingung aku gelem dadi gantine ora sedih mergo sliramu isih durung mukti Mbak Yu aku wae pondo cukup wonge ganteng akeh duwite mergo sliramu bojone wis limo
dadi kantine. Ah emoh ora sepi mergo sliramu isih durung mukti. Mbak Yu aku wae pondo cukup wong ganteng akeh duwite. Ah emoh aku emoh mergo sliramu bojone wis lima. Mbak Yu apa tenan aku gelem dadi kantine. Ah emoh ora sepi mergo sliramu isih durung mukti. Mbak Yu aku wae pondo cukup wong ganteng akeh duwite. Ah emoh aku emoh mergo sliramu bojone wis lima. Aduh. Suarane saja piye ya ta? Nges. Sing nandur pari kuwi sapa Aduh. Cahayu, iki sing nandur aku Cahayu. Kowe arep mo? Yen arep main ngambek. Iki lho, iki eneng timun wudu ngene iki. Yen kowe gelem yo main ngambek ngono Cahayu. Kembang kantik aku mung takon bae Kak. Nek moh ora yo ngerti. Endet. Lah. Bisa ada harapan iki. Eneng opo Cahayu? Sing nandur lombok kuwi sapa Endet. Sing nandur aku. Kabeh dewe iya sing nandur aku Cahayu pengen kabeh yo iya ngerti joli Kembang kantik aku mung takon bae Kak. Dek Kowe gak iso begadangan to aduh saiki modele begadang kok Cahayu Endet. aduh nek opo Cahayu trigis wae wong emoh kok ya mung takon wae nek apa Sing nandur terong iki sapa Endet. sing nandur aku Cahayu pengen kabeh jowo iya sing nandur aku Cahayu pengen kabeh yo ngerti joli Kowe njaluk apa to Endet? aduh Dek mingerana ada harapan nih lah gue jalukmu apa Cahayu Lah kowe sing tak takoni kan njaluk apa coba? aduh bingung aku Kok Saiki- bingung piye lho? umpama saiki Cahayu Heeh. duwemu apa ngono Tari mawon. wis aku pupung iki nyang ta wedok gemati lho Cahayu Kok kowe gak arep ngepek aku wae to Endet? lho ngepiye wis kaya ngene kok piye dasare Kowe aku gemati to Heh, Endet? lho kepiye genah wis ning anake aku gemati Cahayu Upama aku ra ndek Mbak Yu piye Endet? sepele kuwi aku ndek Bayu ngusulih ngono Yen aku ra ndek Mas. Mas aku tinggal Mas ngono Yen aku ra ndek Biyung. tinggal miyong aku kepiye Yen aku ra ndek wedhus. aku tinggal Heh, Nggih wedhus ngoten. ada ora Cahayu nek soal wedhus iku gampang tuku ngono Cahayu Kata. Kembang kantik aku mung takon wae Kak. iki kok jeruk iki mesama Lah nggih mau taken mawon. serius enggak rusak alah wis bel wis pokoke sudah entan-entitan wis Sing nandur brengos Apa? kuwi sapa? Merengo sing gampang Cahayu Piye Endet? kuwi rasa
dipupuki wis kuwi jembrung dhewe. Cedak perairan nak Cahayu. Ora Cahayu. Piye? Kowe gelem lah ngladen aku, ha? Mak kontet aku wis ana sing duwe kok. Piye? Wis ana sing duwe. Mau tadi iki. Mak, Ora Cahayu. piye? Kowe sak temene iki goleki sapa? Aku golek Kakang Kontet, Jenenge sapa? Raden Panji. Raden Panji. Heeh. Aduh Cahayu. Raden Panji ki aku iki Cahayu. Aku malih ngono. Kok kowe yo dadak glayaran golek aku ki ngopo ngono? Lah kowe Aduh, ninggal aku aku paksa kok iki. Kakang. Nah iya to jane wis aku ki aku rak nyamar arep goleki si Candra Kirana. Malah hatiku mung nyelo-nyelo tok ngono iki. Ya saiki digoleki cah loro ngono lho Kakang. Ayo Di, ayo. Wis saiki ayo Dek. Ngeterke. Heeh, goleki. Wes padar si ente pisang kanci Kang Indra saka kraton Jenggala Kang Opati garwane Sekar Taci pungkasane malah panggih kengerai Ku belajar mengerti
coba melupakan, namun bayangmu kembali. Kini ku hanya ingin jujur, ada yang harus kau dengarkan. Satu